Putra milis original masuk tau Thank you.
Gagak adik
ono watak ira tur angkara kangka sumur gawe bubu sing ulo tumekan sajrone Thank you.
di percinta oleh putra sangku Rian Sakti. Thank you.
Dan bisa luluh ke hatimu suwe konku enteni lewong ing atiku antuk jampi kaya ati sawiji nadyan abota lakoni sabdapa pitaratu ring sirapu nadya sisi aku aku begitu mati sehingga ku ngerti memang iya dikutu mugi Gusti nglilani katresnaku kangge nawa mati ayo lho yo oh Mbak Eva. Oh, tenang. Sajroning ati ing nalika kuwi brebes mili lokang dadi saksi yen tresnaku mring sliramu ora sumelang mung kahanan kang tansah dadi pepalan ati kuraku wowo kon muni katresno ning ra bisa ati malah liyo jerit aten jerit ati miris gonku nalongso jerit jroning ati senadyan tresno ora kudu duweni nanging mung gawe liwung ing ati
Thank you.
galo paringan eleng eleng marang keluarga tanah sayangi ayam tentra pangajian rinolangi bola bali bojo larang Thank you.